Makasih. Mas. Dilanjut iki Dek Beatrice, Dek Sinta, Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke, yo. Bacake ya. Sepati Mas. Yuk. Yo. Oke. Ayo yo yo yo. Ditata barisane Mas Komet. Langsung telung ondok. Met siapa, Met? Heeh. Syukur. Wah, iki. Semuanya pada demikian. Ya omong apa to, Mas? Mosok gak cedhak to? Ora cedhak. Hormat, gerak. Hormat. Tegak, gerak. Iki apik iki. Berhitung. Mulai. Sat. Mulai baru satu. Ngono. Siap. Berhitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Cuma 4 ini. Iya. Laporan yang saya terima 6. Loh. Mana yang 2? yang 2 digodok, Pak. Masih digodok. Gembili ya. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong 3 ini. Yang 1. Siapa namanya? Saya duduk, Pak. Coba hadap kiri, gerak. Loh. Iki dalam. Ruh kata tak gaduh. Coba ditanya. Kalau tadi sudah ada 2 gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Apa betul lah, Pak? Betul dia, Mas Teh diiringi. Oh, ini kendangnya iringna, Mas. Loh, ora Mas Teh kendangnya jupuk Terus didol. Pakai lagu ya dia ya. Heeh. Yang ini
Siapa namanya? Alah. Nama saya Patricia. Ah. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotannya ndak penak. Jajal. Aku dhewe yo elek ngono maksudnya. Long kaya tolo upo. Nama saya. Kono lho ora kompak, kowe ketok Nama kompak iki piye? Heeh. Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, Nah, dutak. Asik. Asik. Ayo karo gerak, ayo. Gerak semua. Ayo, obah. Ayo. Yang gerobah ya lali omonge. Alah. Ayo sapiro tempone delok ayo. Ayo. Wah. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Patris. Adik Gabris. Ora. Siapa Pak? Kok iso gablis itu? Gotri. Batris. Lanjut Mas. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Bali. Kue. Ngene lho umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Kendange iki lho disesuaikno. Oh, aimu. Dalam Mas, sapira Mas? Kalau Mas. Yang ini Nah. celuk. Dan nek kowe iso gak takok Kene dhewe. tak contoni. Ya enggak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngono ndak? Yang ini siapa namanya? Nama saya Sulastri. Lho, krungu badanan. Wah, ngrungu. Kok iso seru men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Iromo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Ah, Sinta. ya. Ya, iki penak iki. Ayo, sijine kowe Mas, sijine yo. Kalau ini Asik. siapa namanya? Nama saya Angger. Bisa gar. Romansaku kebelet dadak. Kita drone ono tamone kita. Iki cara dah montor. Apa? Gase mangkring. Tret. Ning ora masalah. Ora masalah. Iya, Apa iya. sih arti sebuah nada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo. Kayak anak muda. Mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Apa? Yo. Kowe iki cocokan sik to. Ngawur. Sampe C. C. Wah. Oke. Tak tulung. Heeh. Iya. Udah mana bener? Sik tak ngepas cangkemku ning Ini kono. lagunya apa tuh? Anu Medyo Nyawi. Ah, cocok. Kok gong kukut-kukut tuh lagu ini. Gang Doli Mas. Sabar wis ditutup kuwi. Kulino weh. Ora kulino aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Gong Doli nggon kuwi bakal odol karo oli. Disingkat. Doli. Heeh. Jack. Ah, jajal suarane iki. Wah. Yen. Yen aku kangen. Oke. Matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ya ndok meres wedhus no. Menikmati. Oh, Iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Cuknan gitu. Aja ciri. Terusnya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Fotomu ning jempeju. Apa setruk penyanyine? Ya aja jangan. Masa Men caca iki nek kidonan lho. Kok aku kok aju. Sing ape
apik ta, Mas? Perdana Menteri kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kekasaran dalam Dipirsani para pamirsa. Pirsane aja ngisin-ngisini. Lah. Yo melok ae. Ramelok piye tanggapane? Lah ya. Tak elus fotomu neng dompetku. Iya. Terus? Apa kowe ra krasa? Wis nyapa? Wis nyapa? Tulung dipun napura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pansal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Ya kowe berangkat mayit to piye? Terminal Madun Ngawi nggih, Mas. Tajaknya ya. Nggih, Oke, dados. musik yuk dados. Geser ke kanan, geser. Ya. Diatur gerakane Mas komentar. Oke, siap. Siap, oke. Sing nganggo niku apa nggih? Piye? Pargoe. Oke no. Sing gendut, magendut Eh, gendut. oh, lah ngono kuwi to. Ya. Ini cah cilik-cilik ku lho. Ora apa-apa ndek yo seneng. Ya wis gak apa. Yo, Terminal Madun Ngawi, dadekke. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Le. Gua tutup ya gini. Sik. Madep rono. Yo, rene yo. Asik. Pindah rono yo. Hei. Iya ya, cerewet. Cah cilik-cilik.
lagi. Nah, Oke. oke. Ya. Cocok. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Nah, oke. Tepi-tepi saking Kediri. Tak nggih, kayak monggo. tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki anu Matematika? Tugasnya sampean berdua Kok iso ben matematika? kaya apa ya flash mob nyekel kalian loro iki situ. Wah, dadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar Si. guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oke. Wah. Aku tahu ngerti ngene iki. Apa tuh? Kuwi anak jembatan selamat datang. Cilungguh karo nyekeli ngene lho. Nek kowe pantes do aku suwaru. Ya apa? Lah iki ngene kowe tok seneni makku aku. Walah. Jenenge wis gak disayangi. Wah, Iki iki. sido gak sido runtah to jere. Runtah. Mau Jaluk sing anyar. Heeh. Iki malah ngekeki gaweane. Niki pripun Mas Akbar? Oh, aku ning tengah. Lho. Nah, aku ning tengah kene. Lho. Oh, dalang ki yo nridis gitu. Sik to, iki piye to? Wis. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, Sampeyan jane ampun saju meneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku matek ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten saju meneng sampeyan jane. Lah nyapa? Ini kegantenganku yo kalah lah ini. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih? Nggih, Wah, Gemati, iki monggo. total gerakan sing kompak. Yuk, lanjut. Heeh. Karek aku tuh ora mbayari ya, Sok. Oh, alah ngene ya. Ya, Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Mencair. Cair. Ngene ya, jenagara. Aja banter-banter iki kok cek diku nyambut gawe kok buat terus cuweklek engko torek. Yuk. Heeh. Asik. Dipadane. Kanggo ngono. Penting obat. Eling nalika weruh liramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku. Ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku Ya. katresnane suci Oke. sarta uga tulus dengan janji Mlaku rono ya, Nok. endah rinakin sajroning ati. Mar. Wah, Wah, apa? Sumarwah. Sumarwah. Gitu Kleru loh. pisan potong 75 kowe. Enggak. Bayaran garek samono dipotong samono. Ya iya. Tambel. Habis no. Ya iya. Ben prudul ya. Mulai mulai kan. nyambung. Napa riyen? Napa riyen monggo Dik Niken dipilih. Alus-alusan riyen mawon nggih, Mas. Oke no. Alus-alusan. Apa? Gelepung. Pelok limo. Alus-alusane tembange iki lho. Pelok tembang. limo, Pak. Oke. Damel bawang nggih? Nggih no ben dipamerni suarane Kak. Piye pelak pira? Pelok 5. Engko rantai. Duh. Hah? Kok iso rantai iki lho piye? Lah siji-siji no lho. Kuwi larase gamelan no. Oh, nggih. Mandang lima tanah pisang nyelai pria
suarane apik. Bejane sing duwe. Iya, Kang Mas. Sapa sik guru vokale? Awakmu. Lho, takono kene lho. Lho. Tak kira kowe sing Ora. ngerti vokal. Ora ngerti kok. Mong aton ning netra mong tak tunggu wangsu Anu Mas Akbar, Kados pundi? bawa mawon nek mboten enten peragaan asmara niku ya wagu. Nggih no, harus divisualisasikan. Iya no ta. Diajeng diken salindri. Ayo. nggih kacang suara. Mas. Lho lho. Aku kacang Garuda. Kacang atom. Kakang Mas kok kacang Mas. Suara isa lega mega ngapa gak ngerti ta? Syukur mergo apa Mas? Mergo wis dahar ke mau si rodok pedes ke Mas. Apa kuwi? Karene, rawone luar biasa. Sing masak kene iki wong 6. Sopo kuwi kaya Piye to? Kaya roh. Lho, Pak Sumarwa ki ngundang wong masak tok 6. Sopo? Gaminem karo laminem. Ngawur iki ngawur. Omong daerah kene biasane ngono to. Nggih ta, Bu? Laras. Kowe kok ngerti, Mas? Piye to awake dhewe? Kuwi ketoke omahe Bojonegoro ning atine Seraman Mojo. Atiku nang kene wong kowe ngerti sing wong paling sregep nih kene. Sing sregep sapa wong kene? Lamirah. Sah-isah. Piring wis resik ketok nganggur diisai neh. Kowe kok apal men to? Apal golek duit to. Dilajengaken malih diajeng. Musra. Walasa meringwak ingsun Lho. Piye ki? among sira dadya Pegel ora anakmu tak genteni kok. Piye awakmu ya pengen? Yo, Ya tak yo jenenge Ben Adil kuwi yo pasangane dhewe-dhewe. Ah. Aku karo Dik Niken. Heeh. Sampeyan tak geleno nyuwun sewu Lah kan- Bu, amit Bu. Lah kene kadung Kula aturi jumeneng sekedap nggih. Mboten napa-napa jumeneng mawon, mboten napa-napa. Monggo Bu, monggo. Dok. Amit. apik lagi malah luwih semlohae malah luwih semlohae Apik. apik malah luwih berbodi Aku perasaan kok gak enak. Aku iki ae lho, Dok, tak tambah 150. Ra iso jenenge gak enak keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia no. Yo siji-siji, kowe siji aku siji. Monggo Bu, kula aturi jumeneng Bu. Mboten kersa. Oh, setunggale jenengan. Ki sinden kok lungguh terus iki kok gak pegelen. Lah iki terah nangkap sendal lepok-lepok kok. sinden lepak-lepak. Monggo, anu jenengan. Nah, niki lho tak golekno sing mantap jiwa ragamu. Wah, yo masuk. Ki cara nggon ngono jackpot. Cepot ae kok. Ha, ndang, ha, lho. Ha. Tenan iki. Ya, ya. Kamu apa? Iki apa? Mbak, sampean nek ketingali gigu idoni ya, Mbak ya. Kok idone piye? Lah kowe ora nek gagah wibawane kok. Serati ngriki, Mbak. Nah. Lah bojone sing ngendang Oh, kowe. anu. Monggo balik malih mboten apa monggo. Monggo, monggo. Ah. Monggo, Mbak, ngriki Mbak, pinara. Ada pinara. Monggo pinara. Sing liyane Jasa, sing liyane. Sing tasik legan nggih. Heeh. Sing legan, legan. Sik wis tak Sapa ya iki? tak golek dhewe to. Oh, tak monggo golek dhewe. Ayo Mbah, kene Mbah. Kok iso malah golek sing kono ki piye to? Kono aman ngono lho. Lha iki lho sinden ki enek sing legan setunggal. Iki lagi sing nomor 2 kok Sing nomor kalih. Jasa. Walah lek. Sing ndi? Ya monggo anu ngadeg, Mbak, nyuwun Ini iki? sewu. Nggih. Kasinta Dek. Oke. Gua lagi wenting mat iki. Eh? Wenting no. Ending piye to? tipis Monggo diajeng. Iki lho njaluk di anu dijemput pakai tangan. Gak kulino ya. Gak kulino piye? ya kan kemesraan ngono Oh, iya. loh Monggo Mbak.
Sik to iki enek bojone ora kok. Enten nggih. Balik mau, balik nggih. Sik toh nyawa. Wis enak sing bedhuk kowe diantem bedhuk sak gong Cinane lho kowe. Lah nggih, pun mboten. Mas Akbar kok nggawa kok sing wis bergandeng. Lah iya, Loh, aku sik gorong enek lho. Lah iki ya wis Aku arek sik iki wis. jomblo lho. Oh, iki. Ah. Ayo Dek, sini Dek. Nah iki cara mono cawe dono sing urung Jawa. Nah, ngono nek iki aman Wis ngono. tak kayak pelajaran. Pelajaran. Iki lho, digumlang dipliliki sing demung. Bongko kowe ah. Modar kowe. Monggo balik Mas. Sing demung sing mudeng. Ngadeg kok, Bra. Ngadeg kok. Ngadeg Mas. Pun balik mawon, pun Mas. Pun gak usah digede-gedekno Mas. Mas ngadeg Mas. Ngadeg kok, Bra. Bra ngadeg kok. Mas. Mas ki opo to Mas? Langsung Mas. Ojo. Piye to kok beres bongko no kandhane kok. Ini ndang terusno Mas. Ya wis kowe tak kene. Kok Aku gak adil wis ora apa-apa wis ora apa-apa. Alah engko. Ora wis. Engko nesu. Ora. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Sampean gelem ya mbek aku? Heeh, goblok ya ora. Seneng mbek aku? Yo piye kok? Tenanan. Yo tenan to kok. Sampean cinta mbek aku? Cinta no. Lah kok gak i? Lho lah ya. Kono gak i. Met, Piye to? wong lanang iki kalah rupa meneng dupo. Dupo. Piye? Kowe kudu kentel wibawa. Yo. Tunjukkan kelakianmu. Kentel Met. Yo. Piye ki? Yo termaju. Alah lu. So. Kalamun Tangane cekli. Iya yo ki lho. Aki aku ngetoi. Monggo Pak Ding, kang kersane kethek. Tumbas keng pundi wau? Oh niki wonten pasar. Niki Mas. jenis napa to? Niki jenis pobie. Gak persilangan. Ngene, aku ditrik. Ben kowe ra diang kethek, tangane cekli neh. Gue dingenokno neh kaya kethek neh. Ben ra iso kok gak iso ki tak kali wis dah cekli. Ngene. Oke. Ayo. Rasa kethek-kethekan ta. Kecepet wis do. Aduh. Wis. Aduh, bar mampu basin-basin meletos iki jan. Wis. Wis to tak golekno nang pasar Rejoso. Kuwi apa? Wah, iki barang ngono kuwi. Engko ra imbang. Wis. Ora saiki wis sedahi wis, mepet sing penak wis. Lanjut. Kene wis ayo. Gandeng, Mbak, gandeng. Wah pantes ya ngene iki ya. Heeh. Kayak Dewi ambek apa? Dewi Sri Kandi sing lanang Sri Bombok, berarti pantes. Ora apa-apa, Sri Bambok ngendhek. Nanging aku mong manungsa merga raja kijodo pati lan Ken, Mbak Niken. Nggih, Kang Mas. Badhe teng pundi? Niki badhe nganu nyangkeng kiri teng anu teng pasar. Oh. Cek nggawa kirik. Nggih. Mbok asu kok, Mas. Tuwek kok. Wis tuwek ya asu. Makasih lho, Dik. Sama-sama loh. Kene wong tuwek dindo asu. Ngadepi wong wedok iku kudu halus, ora kena Kowe- kekasaran. Gak, aku elek-elek entar nak sopan aku ki. Kelajengaken melih diajeng. Iya. Endi nek kala jengking? Kalajengaken. Iyalah tak. Kalau jengking ngentup bathukmu kuwi. Sinipta kangku wasa Oke. Tidak
didawahne napa, Dik? Lewong nggih, Mas. Oke. Ya, Eko. Yuk, lewong. Suwenganku ngatini limang ning atiku antok sampi katya ati sawit si senatian napata lakoni satepandit ratu beringas lirnamu katya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku Yo. bagi awak hati. Yo. Woi, ah. Dadi liwang atiku nalikane kapisan katamu wong bagus dadi laku kedati rintar siang dalu. Mati. Dek Niken duduk dulu nanti Oh, lagi. Yo, siap. nanti lagi. Benar. Lanjut Mbak Sri Wahyuni Pesek. Oh. Nah, sinden-sinden tanjake ya. Oke, monggo Mas. Yuk, jumeneng disepoti. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Thank you.
dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Heeh. Nggih. Nah, iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asine apa nyapa kono orang itu Nggih. kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih. Aku yo do. Nggih, Do udah. pesek. Aduh. Oh, Ya padha pesek Jenengan kok. sinten? Kula blek. Apa kuwi? Blek petek. Nggih, blok Blok ketek. petek gitu. Heeh. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih, ana podang kuning, salat badar, gubuk asmara, langgam ali-ali, nggo selamat mengko. Ali-ali mawon nggih Mas. Ali-ali oke. Nggih. Selindro. Kok Mbak gak Sri nyuwun sewu. Gak Pinten? mundak-mundak mbok ake-ake. Buatan gadah. Gajahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan wong Nggih. wedok. Nyuwun Terus, sewu Mas. Mbak Sri. Di Nggih. dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wah, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Masyaallah. Mau diliwati awake dhewe, Mat. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Nika Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko jenengan. Nggih, kula wau medal Bagor. Oh. Nggih. Nggih. Kowe mah ngerti to dalane Oh Bagor? ya ora turu aku. Kakek turu kok. Turu kok bangga. Monggo diajar. Yuk ali-ali langsung bae. Oke, buka celuk ya yuk, Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku pamrihe aja lali marang aku nadyan kula boten melu Unjuk dumateng Bapak Sumarawah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Oke, ali-ali ya. Lamun ambane salaka emane amung tansah temen tuwa niki kancana besihe tansah manggiha raharja yen nganti ilang mripate jarene nama iru beda yen nganti tiga wong seje besuke wis mangsa kejawan. Lanjut.